bab masalah sing ndadekake ati peteng, hati buta terhadap Allah pada malam hari ini, masalah ilmu. Ilmu bisa jadi sebagai penghalang hati seseorang terhadap Tuhannya. Ilmu yang bagaimana? Yang akan menjadikan hati terhalang pada Allah? Semua ilmu, baik ilmu syariah maupun ilmu hakikat. Mboten main-main niki. Sebab sak gede-gedene tutup sing paling wangel adalah ilmu. Ilmu. Sebab apa? Sebab ilmu itu ada kaitannya dengan kehormatan. Apakah kehormatan pribadi ataupun kehormatan kelompok, golongan, bahkan keluarga. Taruhannya mahal. Dan ini lebih berat daripada yang lainnya. Kalau bondo diutik ngoten mawon sih gampang golek maneh. Kalau kehormatan. Kehormatan. Makanya ilmu ini hal yang amat berat. Kita bahas di dalamnya nanti. Faslun ay hada faslun, fasal kang menerangake yaiku mutakabbirun, gumedhe alal ilmi disebabkan karena ilmu. Nahnu utawi kita iku katula bi ilmin, wong sing dolek ngelmu. Yajibu wajib apa annakuna yen to ana sapa kita iku ala dirayatin ing atase ngawaruhi bidzuratin kelawan celo-celone yang ditimbulkan asyayatini. Yang tujuannya setan litadlilin nasi krono arai nyesatake nutupi menyang manusia. Kita sebagai penuntut ilmu, Pak, hendaknya harus mengetahui celah-celah setan, yang setan itu menyesatkan manusia lewat ilmu. Apapun itu ilmu, Pak. Mulai dari ilmu syariah, bahkan ilmu hakikat. Makanya jenengan harus lebih berhati-hati. Ilmu itu nanti tidak akan berpengaruh terhadap diri seorang hamba manakala hamba itu betul-betul wa'amilus sholihah, meneruskan fungsi daripada ilmu, biar ilmu itu buahnya muncul. Apa? Uzlah, khalwat. Anda nggak akan pernah tertutup hatimu terhadap Allah lewat ilmu, manakala Anda itu betul-betul nekuni birriyadati wal adhkar, nekuni lakune. Ini hanya ngaji loh, Pak. Gak disusul dengan laku, nggak akan berbuah. Sampai ngerti ndoke PTA, tahu ya? Itu aja macam dua. Saya ingat waktu kecil saya itu, mbok iku nek bareng kerno telur ayam, kira-kira 5-7 dino saya disuruh ngambili. Tapi nggih ngoten, Pak. Nunggu ayamnya keluar, gak ngono mengkorok ngeten. Babone niku. Nggih. Babon kholwat, yuk ngurangi mangan. Semuanya ditinggal. Yuk gak golek lanangan. Sing lanang gak golek. Harus lepas semuanya. Mosok kalah ambek pitik. Kun dadi ya sira kal pitik kaya pitik. Wala takun dan ojo dadi sira kal bebek kaya bebek. Apa? Pitik iku, Pak, tanggung jawab. Ngendok ya diengkrem, bebek. Wong laki mangan, ngendok sak dalan-dalan tik telecek. Gak gelem ngengkrem. Jangan. Silakan ngaji, sampai notok pundi, notok manapun ilmu yang Allah berikan, silakan. Tapi angger mau koyok pitik angger. Bahaya loh, Pak. Sebab ini, telur iku ono macam luru. Tatkala telur itu ada benihnya, atau tidak ada benihnya, jikalau tidak dikremki
atau diproses nek cara sakniki diopen nggih. Ya ora bakal dadi ayam ora bakal. Nara percaya. Ayam bermenelor, udah tarun meja, ora bakal bisa jadi ayam. Ilmu ini juga begitu. Tiap hari kita ngaji, tapi jikalau tidak disertai khalwat atau uzlah hatimu, buah dari sebuah ilmu yang disebut anugerah makrifat itu nggak akan pernah kita dapatkan. Padahal uzlah itu sederhana. Gak harus secara fisik ninggal no suami istri, anak, kerjaan, enggak. Yang meninggalkan itu cuma hati. Yakfur bit taghut. Tinggalkanlah taghut atau selain Allah dalam hatimu. Kalau kau betul-betul meninggalkan ya wa yu'min billah, kau akan menerima buahnya apa makrifat pada Allah. Kini diwangi cari materi tiap hari, tiap saat. Sampak ngurangi segala-galanya. Jenengan nggih ngoten, ngurangi tidur, ngurangi mangan, ngurangi sembarang kalir, ngaji bareng. Baik saya maupun jenengan. Tatkala kalau tidak kita sertai khalwat uzlah. Secara khusus gak iso imung sedilut, secara umum toh. Kalau tidak kita lakukan gak berbuah apa-apa. Gak berbuah. Yes pancet dai anti kelakuan yang ngono. Nanti kalau tiba perkara penak ya seneng, nek tiba perkara enggak enak ya enggak seneng alias susah. Kadang-kadang kita sing wis tuwek-tuwek niki lho, Pak, mangan yo gak pati enak. Akhire iki yo opo sih tukang masak, pancet sayur. Pisan-pisan kok yo ikan yo, tak turuti benjing. Tak pancing no hiwa. Ya, loh kadang-kadang gitu. Sebab kalau kita sudah tua itu otomatis mangane berkurang. Sing nom-nom banyak sembarang kepuk. Pun. Harus biar kita tidak disesatkan oleh iblis dalam ilmu, kita harus melakukan amal. Nahnu tawi kita iku nak lamu. Ngerti sapa kita bil fi'li kelawan penggaweane sapa iku ana irdat turuki ing sak temene salah sijine dalan allati kang lilukang nyesatake pihak lawan allati sapa apa asyaitonu setan nyesatake annasa ing antine menungso iya kang utawi allati iku min khilalil hina kayane saking indah-indahe urusan dunya wa tamai lan pengarep-ngarepe fid dunya ing dalam masalah dunya. Kita telah mengetahui bahwa salah satu cara setan menyesatkan manusia adalah dengan harta dan ketamaan urusan dunia. Wis, iki. Sehingga di dalam hati kita ada keinginan piye amrai aku iki luwih sugih katimbang tangga. Jor-joran, Pak. Ngoten niku ning kutha ana. Ning desa ya paling ya padha. Wis ngoten mawon. Jikalau tidak memahami tentang masalah ilmu. Lakinna qalilan, tetapi ini iku mung setitik. Minna saking kita iku yuk rifu ngerteni. Anas syayatina ing sak temene setan iku ya dulu nasi aidon minal ulum. Sedikit golongan kita manusia itu mengerti kalau setan itu bisa menyesatkan, menggelapkan hati lewat ilmu, tidak hanya lewat harta. Enggak. Tidak hanya ketomaan pengarep-ngarepe ati iki supaya dadi wong sing jaya mukti, sakti, berkaromah dan lain sebagainya. Enggak, lewat ilmu, tapi juarang sing ngerti. Mengapa demikian? Karena makalah-makalah tentang pesan-pesan tentang ilmu, yang ilmu itu akan menjadikan bisa jadi bahaya, itu enggak dibahas. Bahkan kebanyakan dibahas yang baik-baik. Wow, enak tadi wong mulia dimulyakno wong iku enak. Karena ilmu, waduh, malah gitu, Pak. Bukan perkara nih belajar ilmu itu salah, enggak, Pak. Letak kesalahan kita itu ketika ilmu sudah kita dapatkan, berhentilah kita tidak mau melakukan tindakan amaliyah, lakune ati. Ini dulu persoalannya.
Kalau kita bicara ilmu syariah, yang disebut mengamalkan itu adalah diajar nang para murid. Nanti bermanfaat. Nanti besok kamu mendapatkan pahalanya. Si A terus ngamalno, nang si B, mengalir terus. Yes, memang ngoten. Kelas kita memang ngoten dulu itu. Padahal yang dimaksud wa'amilus sholihah mengamalkan ilmu itu adalah laku. Sing inti dan tujuannya laku adalah nafi isbat. Meniadakan rasa keakuan diri yang berilmu. Loh itu loh Pak. Bukan kita yang berilmu. Meniadakan diri yang dihormati oleh banyak santri. Ditiadakan. Jadi rasa rumangsa mulya. Sebab ilmu itu harus ditiadakan. Jalannya cuma satu. Uzlaho. Khalwato sak gelek-gelek. Makanya dalam surah Al-Insan ya, ayat 25-26. Ini Allah memberikan penegasan terhadap Rasulullah. Wazkur isma rabbika bukrata wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Muhammad, pagi, siang, malam, gunakan hatimu berzikir. Artinya inilah khalwat itu lakune hati ya ikut zikir. Sehingga bisa saya katakan zikir adalah sebagai kendaraan hati untuk melepaskan diri dengan tujuan nyatakake Allah kang sejati. Lho, ngoten lho asline. Dalam kurung iman ben dadi iman sing ihsan. Wadalika. Mengapa kok sedikit sekali orang-orang yang mengetahui bahwasanya iblis itu juga menjadikan ilmu sebagai penghalang hatimu? Jawabannya dikarenakan ilmu tentang masalah yang membahas tentang masalah bahayanya ilmu itu tidak tidak dibahas. Yang dibahas kur enak-enak, positif tok, negatif ora. Khawatiri mungkin nek dijelasno negatif, santri gak gelem ngaji. Ngoten. Jenengan numpak sepeda motor iku ya. Jangan hanya melihat dari sisi positif tok lho Pak. Anda harus melihat dari sisi bahayanya. Sebab siapapun Anda jikalau melihat dari sisi bahayanya pasti akan lebih berhati-hati. Sama dengan ilmu juga begitu. Sampean sing duwe bojo ayu ya kudu luwih hati-hati. Ibuke duwe bojo ganteng gagah gede dawuh ya luwih kudu ngati. Bagaimana cara ngati-ngatinya? Wis sampean dhewe sing roh. Saya enggak kasih tahu carane wong dhewe-dhewe, caranya macam-macam. Wadhalika bi ayasira sahibul ilmi mutajabbiron au mutakabbiron au muta'alliyan 'alan nas. Wadhalika lan utai mengkunu anas syaitana yadilun nas bi ayasira iku gambare kelawan yento dadi sapa sahibul ilmi wong sing duweni ilmu iku mutajabbiron duweni sifat wong sing angkuh. Ngoten. Tahu angkuh ya? Angkuh. Ya apa ya bahasa Indonesia ini angkuh itu apa Pak? Sombong niku nggih. Gumedhe. Mutakabbiron utawa mutakabbiron wong sing merasa lebih apik, lebih apa? Lebih berilmu daripada yang lain. Atau mungkin takabur. Atau muta'alliyan utawa wong sing ngrendahake alan nasi ngatasi menungso. Dengan bentuk lisuurihi krono arai ngrasa sapa-sapa sahibul ilmi bi annahu kelawan sak temene sahib iku aliman ngrumangsa wong sing alim. Hati-hati. Wong sing kakean ilmu kalau tidak memiliki cara untuk menetralisir ilmu itu di mata Allah, ilmu itu sing dadek sebab yang menjadikan sebab kita itu rumangsa wong alim. Padahal alim sifatnya Allah. Iku zaman biyen Pak ya. Zaman sekarang jenengan iki zaman bebersih. Bebersih dari itu semuanya. Berhubung kitab itu faktor yang menjadikan hati yang gelap, ya kita ngomong zaman kita tarik zaman dulu. Karena ilmu itulah menjadikan orang lain itu menghormat jenengan. Jenengan punya status wong sing alim. Alim. Otomatis masyarakat yang tidak tahu menganggap alim itu wek sampean kali kula. Padha gak ngerti nih.
Padahal itu milik Allah. Iki kalau boleh saya katakan, wong wuto dituntut wong wuto. Aku yakin, sak yakinnya mesti kejelungup di jurang. Mesti kejebur di jurang. Gak mungkin bisa sampai 7. Ra percaya praktek no, kok wis gak usah dodo. Mulai mriko. Perapatan tutuk ono. Wong loro ayo di video. Meremo karo tuntun-tuntunan. Apa maneh? Sing wuto wong wakeh, sing nuntun wong siji wuto pisan. Wis. Kayak layeran. Berhubung mereka yang sama-sama tidak tahu, jangan harap kalau ilmu itu nanti akan bisa bermanfaat bagi kita di mata Allah. Olehnya kita merasa mulia itu Pak Bu, karena ada yang mulia no. Ini persoalan nih. Nah, orang memuliakan kita itu karena kealiman kita. Ya Allah Pak, Gusti Allah oleh membersihkan kealiman pada diri kita supaya wong liya gak mulyakno sebab rumangsa mulya sebab yang dimuliakan. Ya Allah Pak, diproses sampai dilepas kabeh baju. Hilang semuanya. Nek wis kaya ngono sapa sing gelem mulyakno? Ya ora ono. Bae sampah masalahe. Ambunnya, baunya wis gak enak, ora tau adus. Rambutnya wowul-wowul seperti tarangane petek. Siapa yang memuliakan? Lebih berat kita mengeluarkan sifat Allah yang kita akui berbentuk ngalim dalam rangka untuk menyempurnakan iman menjadi ihsan seperti ini daripada orang lain yang kaya untuk melepaskan kekayaannya. Lebih berat yang alim kita. Itu. Karena taruhannya adalah kehormatan. Kehormatan. Kalau kekayaan, halah, enteng. Enteng. Iki kalau ditimbang-timbang loh Pak ya, kalau ditimbang-timbang. Oleh sebab itu, panjenengan yang sudah istiqomah baik ngajine, ya wis saya hanya bisa saling mengingatkan, ojo lali dikire, wis ngoten tok. Lebih-lebih di saat jenengan iki sendiri, gunakan sebaik mungkin. Baik siang maupun malam, itu enggak ada batas. Wa yatamayazulan nunjukake sapa-sapa sohib umuman ing dalam umume pitobi antisorihati kelawan sifat kang keras kepala. Wis wong nek wis rumangsa ngalim Pak, pada umumnya sifati keras kepala. Moh dikalahno. Wah, aku di santri kurip bauan. Ya toh? Aku wis terkenal sak kabupaten, sak provinsi, bahkan nasional. Sopo sing gak kenal? Mulai dari anak kecil sampai anak tua, semuanya itu kenal. Ngoten nih, keras kepala. Nggak ingin, ada orang yang di atasnya itu nggak ingin. Melihat santrinya lebih alim, nggak mau Pak. Nggak mau. Sehingga sampai memunculkan satu makalah, matahari itu tidak ada dua. Kepian Pak, nih matahari ku kursi tok. Itu sanepan. Coba tak pikir logika itu ngeten loh Pak. Kalau orang ada yang lebih di atas kita, mestinya kudu matur suwun kita itu. Karena apa? Kita nggak soro-soro didik umat itu. Gak sendirian, banyak ancanya, banyak temannya. Bermuncullah pondok ini itu. Kudu matur suwun, gak malah hasut anti Pak. Tanda kalau kita itu tertutup oleh ilmu terhadap Allah, hati ini hasut Pak. Kalau ada orang yang selevel bahkan di atasnya, hasut. Gak terima Pak hati. Dengki. Sampai kadang-kadang salaman gelem diambung, mau ngambung. Ning jerone ati ngomong, wong aku luwih mulya kok ati ngambung lho. Heh. Mbok nian. Metu narapidanane. Wis ora apa-apa. Wal mailu lil mujadalati. Apa? Senengane nyebat.
Jadi ada orang yang lebih alim atau orang yang podo ambek di depan. Intinya saya tidak mau makalah orang lain wajib terima makalah saya. Ngoten niku karepe. Kalau orang lain memunculkan makalah itu di debat, gimana caranya ini di mata masyarakat jatuh? Itu sifat-sifat yang harus kita ketahui. Wal kasiru lan akeh opo al hadisu oleh nyeritakake an il akhirina ing kesalahane wong liya bi ghairi hikmah kelawan tanpa kebijakan. Intine seneng bicarakake eleke wong liya. Iku dorongan nafsu dalam diri seorang yang terhijabi ilmu itu mesti seperti itu, Pak. Gak usah ditutup-tutupi siapapun kita. Mesti seperti itu karakter kita. Sifat-sifat kita seperti itu. Jadi kebagusan orang lain itu gak mungkin akan kita ungkap di mata orang lain. Yang paling banyak hati kita ada dorongan supaya membicarakan kesalahan atau kekurangan orang lain. Suka seperti itu, suka Paul. Supaya yang mendengarkan itu tidak eksis pada mereka dan eksis pada kita. Ngerti loh? Diam-diam nafsu seperti itu. Wa'lam lan ngertiya sira ayyuhal insan. Eling-eling menungso. Annal ghina sak temene kekayaan iku akbarun. Luwih gedhe apane fitnatan, apa fitnatan fitnai. Bagi sapa lil muslimina maring wong-wong do muslim. Muslim gak mukmin. Harta itu bagi orang muslim ya, beda loh sampai mukmin. Apalagi muksin, wah aman. Siapa muslim itu? Orang-orang yang belum, mohon maaf, mengenal dan mau menerima dinut tauhid. Ini kalau boleh saya katakan muslim. Jangankan ilmu, harta lo bisa menjadikan bahaya terhadap orang-orang muslim. Sehingga dikatakan annal ghina akbarun fitnatan lil muslimina. Gede pengaruhnya. Sehingga jauh heran, Mbak. Wong muslim itu semuanya tanpa kecuali pingin sugih. Wis pokoknya apa segala keinginan pinginnya keturutan. Wis. Dan itu logis. Rapopo kalau sebatas dohiriyah monggo, tapi muslim sak jerone, Pak. Beda loh dengan muksin, beda. Kalau iya, dia hanya sebatas dohirnya. Batinnya nggak mungkin. Seperti ikan yang hidup di tengah lautan. Asin itu nggak bisa nyampuri dagingnya ikan. Nggak bisa. Entah ini kalau kita mengambil anatominya bagaimana, Pak? Proses kok iso ya? Kulit itu ada apanya ya? Apa no plastik ngono? Jadi aku tuh diteliti ya, Rek. Tolong Pak dokter hewan ini. Namanya apa yang menjadikan air itu tidak bisa, garamnya, rasa garam itu nggak bisa menyentuh pada dagingnya itu, namanya apa? Ada pengamannya apa? Tolong. Bagi dokter hewan, untuk diteliti. Apa namanya? Aku ya gak tahu. Pokoknya nyatanya ngono ya. Kalau aku jawab secara kitab, ya karena ono urip. Di situ, Pak. Wa yaj'ala lan dateake sahibahu ing wong kang ngono-ngono wong sugih iku mutakabbiron, malah takabur. Jadi kekayaan itu akan menjadikan seseorang itu hatinya takabur. Sing kula masuk takabur di sini mboten sing pamer-pamer nang menungso dhuwite diongcal-oncal nang ngoten lho. Mboten, senes iku dulur. Mutakabbiron di sini adalah di dalam hati jenengan iki ngrumangsa yakini kita yang melakukan. Iki lho. Iki lho sing sugih iki lho. Itu yang dimaksud kitab ini. Bukan melakukan celonoan jin, genatuan, kacamata hitam, rambut disemir, duwike abang-abang digelantong-gelantong nang ini. Kabeh wedhus, ning pasar wedhus ditebas. Bukan itu, Pak. Bukan. Saya tidak bicara toro dohiri, toro hakikati itu adalah hati merasa kita yang kaya. Dengar? Ujung-ujungnya sampai gak gelem larat, gak suka melihat teman sukses, mesti niku gak nikah. Istilah dagangan misalnya, sampean pasti akan merusak dagangan orang lain. Karena Anda tidak mau disaingin berjaya, nggak mau. Gak
Gak ingin hati ini melihat orang lain sukses, gak ingin. Akibatnya seperti itu, Pak. Wahada utawi iki ku kama qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh innalikuli umatin, sak temene iku tetep keduwe saben-saben umat apa fitnatan, ana fitnah. Wa inna fitnatan lan sak temene fitnah, wa inna fitnata umati lan sak temene fitnah umatku iku almalu, bondo, harta benda. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wa qala Allah taala lali maka serta no Quran ini. Ketahuilah bahwasanya innama amwalukum piro-piro bondo termasuk wa auladukum anak piro-piro anak iku fitnah, ujian bagimu. Bagi siapa ujian? Bagi orang-orang yang ihsan, orang-orang mukmin dan ihsan. Tapi ini bagi wong muslim, mohon maaf, sing Islam tok ya gak tadi ujian Pak iku Pak, gak tadi fitnah, jadi siksaan, tersiksalah. Sehingga ketika saat waktu joyo-joyonya kita dalam hal ekonomi, sopo siro sopo ingsun, orang ngerti. Ketika jatuh, gak kuat Gusti kula ngadepi ngeten iki. Aja tersinggung. Iku asline kanggo korah-korah kok. Ya. Pak dokter nglebokno obat lewat jarum jenengan disuntik. Kula mlayu. Nek bab suntik wis aja takon. Tak ewangi melayu nang aku. Nggih. Lho waktu zamane Covid terus pundi? Aman. Aman. Babin sakula, babin Kamtibmas kula warai. Sampai nek maksa aku nyuntik, mending kantor desa tak obong. Nggih. Ngoten. Jan Pak nek ketok dom niku kula keringetan. Mendahno ya apa rasane ya. Sak menten lho Pak. Mungkin kena eri rasanya loro terus tapi kok ya seneng. Jangan melihat sakitnya, lihatlah kesembuhan di situ. Maksudnya korah-korah itu di situ tadi ilmu. Ojo tersinggung. Sebab kita ya juga pernah ngalami seperti itu. Jatuh itu pernah. Bahkan jatuh sampai sekarang belum bangun. Jangan khawatir Bu, Pak. Masalah kuwi. Sing penting jenengan ngutamaake hubungan jenengan dengan Gusti Allah. Gusti Allah gak bodoh, ngerti kahanan sampeyan iku ning donya kaya apa. Kecantol utang sak ngono kae. Udah wa aslimu lahu. Sebab wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Udahlah. Iki janji Allah, nek estu jenengan iki tawakal pasrah nang Gusti Allah. Terserah di apa-apa nih. Fa huwa hasbuhu. Allah bakal nyukupi. Artinya hasbuhu itu macam-macam. Secara jasmaniah, solusi itu yang tidak Anda sangka-sangka pasti Allah datangkan. Secara ruhaniah, jenengan iki kok gak usul-usul, ya itu. Lha iki udah janji, sing janji Gusti Allah. Bon. Rawahu nyeritakake hu ing hadis sapa Al-Bukhari. Imam Bukhari berarti hadis iki sahih. Ngoten. Kama annal ilma kaya oleh kama kaya apa anal ilma saing sak temene ilmu. Iku kot ya ja'alu teman-teman dadekake apa ilmu, dadekake sahibahu ing wong kang duweni ilmu, dadekake mutakabbiron, dadi wong sing takabur, sombong, wa mutaajiron, wa mutajabbiron, lan dadi wong sing angkuh. Iki wong sing yo napa? Ilmu dadekake koyo ngeten. Ya wong sing gak gelem laku. Walaupun ilmu hakikat, ilmu tauhid jenengan sudah paham. Tapi jikalau jenengan tidak mau laku kholwat untuk laku nafi ikhbat, tetap kita akan takabur dengan ilmu itu. Apalagi ilmu tentang tumbuh-tumbuhan. Tahu tumbuh-tumbuhan? Ya ilmu syariah, mohon maaf. Ya ilmu yang membahas anatomi tentang masalah jasmania. Larangan dan perintah yang dilakukan oleh jasmania. Di larangan ya ditinggal, mana perintah ya dijalankan jasmania. Apalagi ilmu itu. Gak ada di dalam ilmu tersebut, mohon maaf ya, saran, perintah untuk kholwat gak ada. Kholwat itu perintah di dalam orang-orang yang sudah mengerti tentang thariqah hakikat. Ini. Jikalau thariqah kita itu belum berhakikat, jangan harap bisa untuk usul ketika saat suluk, susah Pak Bu. Makanya saya hanya memberikan saran terhadap Ketua Jatman sekarang yang baru, beliau Mbah Yai Palwani.
Setiap torikoh muktabaroh, tolong dibekali dengan ilmu tasawuf. Tolong dibekali dengan ilmu hakikat. Supaya ketika saat beramal, wasilah ing dalam torikoh secara syariat juga membawa wasilah secara hakikat. Tali biar tidak hanya tali sesama manusia, murid sama guru makhluk, tapi juga murid langsung sama Allah. Ini, kalau tidak, nggak nyampe-nyampe bos. Kasihan toh. Saudara kita yang di torikoh itu tua-tua. Kadang-kadang berangkat, kumpulan itu ya diterke. Tasbih itu sampai tipis oleh mumetno. Aubar. Kalau eling mbok piyen mak, nek khususi ambek abah niku. Mlebu rukuh, kula niki wong jenenge lari alit, Pak. Gak ketok sirahe. Rukuh iku mobil-mobil ngene. Wong jenenge lari alit, tak dengkek nisor, tibake ngumetno tasbih. Wong jenenge lari alit lah biasa to, Pak. Ibuke salat, Pak salat, ditumpahin biasa pun. Nggih, biasa. Biasa, wong jenenge lari alit. Apa iki? Ternyata khususnya suluk dituntut kita berzikir 1 hari 1 malam 20.000. Wong bauan terus. Itu kok nek saiki double tasbih dawane santi ora ngerti ya. Bon, al ilmu tawi ilmu iku salah satu asbarin. Ana telu pira-pira jengkal, ngeten. Telung jengkal ilmu. Man utawi sapane wong iku dakhala manjing sapa man fisyabri ing dalam jengkalan al awali kang kawitan. Takabbarun mongko dadi takabur sapa man. Wong nek belajar ilmu di tahapan pertama mesti takabur. Siapa kita? Takabur. Lah yang dimaksud ilmu ini ilmu apa? Saya tidak bicara ilmu syariah. Iku wis maklum. Kata zurtumul maqabir. Kita akan takabur sampai mati. Karena apa? Karena kita bermegah-megahan dengan ilmu. Wis, aku tak bahas ilmu hakikat mawon. Yang dimaksud ilmu ini juga bisa jadi ilmu hakikat. Siapapun ketika kita mulai awal-awal ngaji. Ini belum laku loh Pak ya. Belum ngerti caranya dzikir yang bagaimana nafi isbat. Caranya kita untuk berlaku tahali ketajali. Kita masuk mulai kenal ilmu hakikat. Loh, mesti ini sampai. Nguasai uang itu gak tau, kalau sing tak yo. Nggih. Apalagi orang-orang itu bagisnya itu yang digembar-gembarno ilmu kulit. Mesti ngene. Ngaji ora enek isine. Gak koyo ngajiku ae. Maka niku. Kita bicara sabri al-awal, apa? Jengkalan yang pertama. Gue nek krungu tok langsung leren aku. Gak tok blas ya, di gedong. Bisa apa, Bu? Takabur, artinya kita merasa memiliki ilmu lebih dawur daripada orang lain. Bahkan Pak Yun Sewu, guru-guru kita, apakah guru ilmu sorof, ilmu nahwu, ilmu fikih, ilmu hadis, kita ngepeh no, ngaji si kulit. Pak, ini sudah wajar dan itulah proses kita. Jangan berhenti. Lanjutkan, wa man dakhala fi syabari atsani. Sing sapa wongi, siapa yang mau masuk di dalam jengkalan yang kedua? Tawaddu. Tawadduun mongko dadi anda pasor. Tawaddu, merendah. Berarti apa? Sudah mulai jenengan iki proses laku. Wis, akhirnya sing gawe peteng ya sapa? Sing gawe padang ya setan. Jadi iblis iku kanca pean lagi. Biyen iku iblis mungsuh lah ngoten nggih. Saiki teman. Kalau iling kalimat Jokowi biyen waktu Covid, bertemanlah kau dengan kau. Lah nggih. Kita harus berteman. Habis kita mungsuhi, kita teman. Artinya tawaduk niki Pak, sampai lebih sering ati iku patuh dengan undang-undangi Allah di dalam hakikat. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihhu bukratan wa asila. Niki. Tunduk. Fasjud tunduk ngandhap asor. Belajar ati nrimo ing pandum. Loh. Di jengkalan kedua niki lho Pak, Gusti Allah yang buka rahasiane ilmu sir-sir. Dan niki digerojok sampean. Akhirnya ketika saat ada orang ceramah yang diceramahkan
ilmu syariat langsung jenengan tahu terjemahannya. Artinya maksud sak temene. Wis luwih ngati-ngati sampai seperti itu. Iku yang kedua. Waman takhala fi sabri atsalits. Terus pundi kalau kita masuk jengkalan yang ketiga. Ngalima mongko ngerti sapa man anahu ing sak temene man iku ma ya'lamun. Ora rumangsa ngerti. Ayo, ya iki makrifat. Ngertine ngertinya dia tidak merasa kalau dirinya yang ngerti. Intine sing ngerti iku akune Allah. Ngoten lho niku. Wis, mana? Iblis wis gak wani, tenguk-tenguk wis gak wani untuk menakaburkan lewat ilmu wis enggak. Wong kaya ngene iki Pak, nyuwun sewu. Wis gak ngefek, dimulyakno wong wis gak ngefek. Dibenci wong iku tambah seneng, ya toh? Karena gampangnya menetapkan sifat hakikatnya diri kita sebagai makhluk iku ino. Nah disitulah. Lah yang bagi ora sayogya lan keduwe kita apa anna takabbara ing yen to takabur saka kita. Apa alasane li anna takrona sak temene kita iku namliku. Miliki sapa kita al ilma ing ilmu. Li anna krono sak temene kita iku la yang bagi ora sayogya apa antu zaki ing yen to bebersih amfusana ing awak dhewe kita. Cuma takhattu mongko nuli ngrendahake sapa ingsun min sya'nin saking wong saking awak-awakan wairina kang sakliyane ingsun. Nyuwun sewu, Pak. Gak pantas kita itu takabur. Karena ilmu kita itu sebetulnya bukan ilmu kita. Asline ngoten. Asline wonten mriku. Cuman berhubung kita enggak merasa itu ilmu Allah, akhirnya ya kita akan terus takabur. Ngeri, Pak. Nek ngrungokno orang seperti itu. Oleh karena kita mengakui bahwasanya ilmu itu ilmu kita ini loh Pak. Kita itu kesulitan hati itu sifat takabur. Padahal itu sebetulnya gak pantas buat kita ketika saat kita itu dalam proses bersuci diri. Gak boleh. Tapi ketahuilah Pak, seiring berjalan yang jenengan sibuk dengan bebersih diri, itu nanti dengan sendirinya takabur yang ada di dalam diri itu Allah bersihkan. Ya kulu kali dawuh sapa Allah Azza wa Jalla fi suratin Najm yang dalam surat Najm ayat 53. Ayat 22 surat yang ke-53. Rupane ya iku alladzina wong akeh tanibu tanibu kang do medhoi sapa ladina ngedoi kabairul ismi ing pira-pira dosa kang gedhe utawa pira-pira gedene pira-pira dosa wal fawahisha lan nglakoni apa perkara kang keji ilal lamama kejaba ndadekake nglakoni apa dosa kang cilik. Artine iki sebelum ayat ini, jadi alladzina iku wujudnya ayat yang sebelumnya, yaitu orang-orang yang menjaga hatinya dari tentang takabur. Dia nggak mau untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang sifatnya itu adalah kabairul itsmi, apa? Menyekutukan Allah. Tapi dia juga melakukan perbuatan dosa-dosa kecil, miturut pandangan orang lain. Inna rabbaka sak temene pangeran ira iku wasiul maghfirati kang jembar pangapurane. Aja khawatir gak di ngapura. Bahwa lan utawi Allah iku a'lamu dat kang luwih ngerti bikum kelawan sira kabeh. Id ansa'akum takalani nglakoni ndadekake sapa Allah kum ing sira kabeh minal ardi saking lemah. Allah iku ngerti nang awakmu walaupun awakmu iku diciptakan dari bumi. Artinya apa? Jenengan kali kula sik bahas urusan dunya misalnya. Gusti Allah ngerti keadaan hati kita itu kolbin zahidin au kolbin rohibin, condong nang Allah apa condong nang bumi, condong nang gini, condong terhadap selain Allah. Tahu nanti dijelaskan di belakang.
Wa id antum lan tatkalane utawi sak temene sira kabeh iku akhinatun rupa apa iku nggih? Ajinatun rupa kiler-kiler apa Pak iku? Apa iku jenenge? Nutfah. Barangnya putih, ambune sengak. Berarti sama tahu ngambu Gus. Wah. Wis gak usah ditutup-tutupi kabeh. Lah, atau dikatakan si rupa janin, Pak, fi butuni ummahatikum. Di dalam perute pira-pira wetenge pira-pira mbok sampean. Itu artinya apa toh, Pak? Gini. Si rupa janin itu boleh saya katakan posisi jenengan ini adalah hati yang fitrah. Wis gak ketok lemai. Gak wujud tanah, ndak. Kalau secara apa namanya kedokteran disebut protein. Protein atau vitamin. Murni niki gak kecampuran apa-apa. Artinya hati jenengan di posisi fitrah ini loh. Gusti Allah ngerti. Kalau hatimu itu kolben zahidin yang di depan yang tadi ardi ya. Bumi tadi minal ardi, itu posisi kita kolben rohibin. Hati yang condong pada selain Allah. Fala tuzaku mongko aja nganggep suci sira. Anfusakum ing awak dhewe ira. Artinya apa, Pak? Walaupun jenengan suci, aja rumangsa suci. Sebab sing suci iku sing suci, ngoten lho, Pak. Paham maksud kula? Ngeten. Posisi jenengan iki sudah tahu wujudnya Allah di mana, sudah tahu. Terus Anda cara untuk bertemu sangatlah mudah. Ketika saat detik-detik dikatakan bertemu disitulah, tetap Anda tidak boleh merasa Anda suci karena Anda sudah tidak ada. Yang ada adalah yang ada. Yang ada itulah yang suci. Karena seperti itu. Untuk tidak merasa kita suci, ya sudah ketemu. Baru. Kalau kita tidak bertemu, pasti kita masih merasa suci. Wa huwa khali utawi Allah iku alamu dat kang luwih ngerti biman kelawan wong ittaqo kang suci sapa man. Ngerti? Hadhil ayatu utawi iki ayat di atas tadi, Pak ya. Iku tuwas dihu nutuhake. Apa ayat anallaha ing sak temene Gusti Allah iku ghafurun yang firud dzunubal kabirata. Dan yaiku sing maha pangapura yang firu kang ngapura. Sapa Allah adzunuba ing pira-pira dosa al-kabirata kang ageng kang gedhe dengan catatan iku ida taba. Tatkalane gelem tobat sapa al-mudnibu wong sing tobat taubatan kelawan tobat nasuhan kang tulus. Pundi sing tobatan nasuhan? Ya jenengan kholwat iku, Pak. Meniadakan wujude Allah iki. Bukan ning syariat. Ning syariat belek. Saiki ketun. Suatu hari kesempatan ada toleh kan wong budal iki jarene tobat lombok utawa tobat tomat budal tobat mulih Allah iku tak pikir sampean ndasku putih kabeh Pak. Jadi Allah akan mengampuni segala hal bentuk dosa apapun, lebih-lebih dosa yang besar dengan catatan wong sing tobat iku harus tobatan nasuha. Tobat sing gak gelem nglakoni maneh. Wis, gambarannya jenengan pasti. Apa yang muncul di dalam hati sampean yang paling dalam gak ingin sampean iki beriman pada selain Allah. Gak ingin jenengan kali kula niki pingin kebonan selain berhubung. Jadi kau proses demi proses. Ada yang jatuh, ada jatuhnya tinggi, ada jatuhnya agak rendah. Nek jatuh niku kendek dadi ini gak penak. Jatuh mesti sing dawur ben mate. Wis gak eling. Nek tiba ndek ngono wis nanggung. Oh. Ndi mang terus sih. Wa hadhil ayatu utawi iki ayat sing nomor kali iku tudakaru ngilingake apa ayat annasa ing menungso bi alla yasura kelawan gambarane ojo sampak ngrasa uta iman sapa nas bi annahum kelawan sak temene nas iku afdalun luwih utama min ghairihim kang sak liyane nas. Ojo kowe iku rumangsa luwih apik katimbang wong liya. Iku iso terjadi dalam hati kita manakala keakuanmu kau
beruang baru saged. Nek mboten saged, Pak. Wayang durulan padha mandang ningali sira nas ilal akhirina maring wong kang liya ihtikorin kelawan ngrendahake. Iku kok akan hilang sendiri. Sifat-sifat yang tadinya merendahkan orang lain akan hilang seiring berjalannya kita kholwat. Wala taksabulan mongko aja nyono nganggep sira ampusakum ing awak dhewe ira iku adharon suci. Ojo. Menungso gak ono menungso suci. Selama sik muncul aku makhluk si kotor. Kecuali sudah hilang aku nih makhluk. Berarti bukan sing suci makhluk. Sing suci iku Allah. Allah ngoten dulur ngajine iku. Wa utawi sebab utawi Allah iku alamu bimanin taqwa. Datang luwih ngerti di antara kita itu siapa yang bertakwa. Ifdaturukil tajannubi takabur. Utawi salah siji dalan corok tajannubi kang carane ngindari sifat takabur. Ing sifat takabur iku hiya utawi turuk iku bahasa Arab lho Pak. Iku anadoru do nyawang sira ilal akhirina ing wong liya ala annahu min satemene wong liya iku afdhalun luweh apik minna katimbang kita. Artinya apa? Secara syariat mandang wong liya iku luweh apik katimbang kita. Hakikate untuk mencegah sifat takabur utawa rumangsa luweh apik, tetepno sifat hakikate makhluk pada diri kita sebagai makhluk. Nek Allah wujud berarti kita Adam. Lho ngoten maksudnya? Nek Allah iku berilmu, nek Allah iku ngalim, kita goblok. Nek Allah iku urip berarti makhluk mati. Begitu seterusnya. Ida waswasun lan takalane bisik lakah maring sira apa asyaitonu setan bi annaka gambarane kelawan sak temene sira iku afdhalun luweh mulya min ghairi kakang sak liyane ira minal muslimina. Bayane saking wong muslim ya fa'lamhu mongko ngerti ya sira hu ing makalah berikut ini. Jikalau nafsu di dalam dirimu membisiki supaya kamu lebih mulia daripada orang lain, ketahuilah keterangan berikut ini. Wa ingkana lan tatkalane ana apa ghairuka sapa ghairuka kang sakliyane ira iku akbarun luwih tuwa umure mingka katimbang sira fakul mongko ngucapo sira hadza utawi wong sing tuwa iku qad amanu yakti teman-teman luwih dhisik oleh iman katimbang aku ngono karepe. Wa amilulan luwih dhisik oleh ngamal solihan ingkang bagus qablik tinimbang ingsun sadurunge bahwa mongko utawi wong sing tuwa iku afdhalun luwih utama katimbang ingsun minni. Artine carane kuwi nek umpama ana bisikan supaya kuwi rumangsa mulya nyuwun sewu ketika ketemu sampean iki man ambek wong sing luwih tuwa anggepen wong iku luwih dhisik lebih dahulu oleh beriman dan beramal. Kita itu ana buri ternyata. Ngoten niku. Hakikatnya apa, Pak? Tetap kita harus meletakkan sifat hakikati dat terhadap dat sendiri dan menetapkan sifat hakikati makhluk pada diri makhluk itu sendiri. Itu caranya. Ida kana tatkalane ana gunaka ing dalam kini panggonan sapa saksun awak-awakan akharun kang liya asgara kang luwih cilik luwih enom mingka katimbang jenengan ya fakul ngomong sira ning ati maksude ana utawi ingsun iku asun wong tukang maksiat. Wamud nibun lan wong sing tukang agawi dosa aksarun kang gedhe minhu katimbang arek cilik man. Ya. Iki kan bahasa syariat ngene iki. Enggak iso Pak iku sampean trapno. Paling ngetrapno hanya ngomong. Ati gak bisa laku jikalau jenengan belum betul-betul berilmu beramal dengan istiqomah. Wa hakku lan luweh hak utawa luweh pantes bila ndabi kelawan disiksa minhu katimbang wa hakku lan luweh pantes disiksa sapa kita. Awak dhewe iki lho. Bila dapi kelawan den siksa minhu katimbang arek cilik mang, arek sing nom. Sebab bahwa mongko kali utawi arek cilik fil haqiqati ing dalem hakikate iku afdhalun luwih utama minni katimbang ingsun. Artinya apa, Pak? Iki kok cek metu kasih sayang. Cek metu kasih sayang. Iki biasanya ada orang yang ketika laku iku nek ketemu cah cilik sing durung balik iku wis duduk-duduk senengi. Tapi nek ketemu wong gerang-gerang, meripate abang, ijo, medekno. Bahkan kalau kasatnya dibuka oleh Allah tidak berupa manusia. Ono sing ndas iki ndas banteng, ndas ulo, ndas macan, tubuhnya tetap tubuh manusia. Katoli bilil ilmi.
Katoli bilmi kaya kita sebagai wong sing tolek ngelmu. La tatakabbaru. Tak ilimno ojo padha takabur sira bisa babi ma kelawan sebabe apa? Aktasabathu kang ngolehake mendapatkan hu ing ma bayane ma apa min ilmin saking ilmu. Wis ilmu hakikat iki sing wis sampean dapatkan dan sampean paham. Jangan sampak ndadekno takaburi ati. Jangan. Tadakar ilingo sira anahu ing sak temene ilmu iku yungkinun mungkin apa ayakuna yen to ana apa ilmu iku hajiban bisa nutupi apa ilmu liqalbika saking liqalbika maring ati ira anillahi saking Allah. Iku nek gak sampean dorong dengan zuhud nutupi ati sampean kali kula Pak. Inilah maksudnya kula ngomong ning ngene grup. Nek grup iku kok gawe pinter-pinteran ceblungno kali ae HP-mu. Mari wis, lha ngoten to. Tapi satu sisi ya wis gak apa-apa iku prosesmu. Tapi ojo terus ono ngono. Nanti Anda akan pindah ke jengkal kedua tak kalah jenengan iki mutamaake uzlahmu. Nanti dengan sendirinya begitu. Bahkan terus sampai jengkalan yang ketiga. Habis sudah. Gak apa-apa jengkalan ketiga. Yang jelas gak mungkin. Di situ nanti grup iku kok gawe pinter-pinteran gak mungkin. Bon. Tidak takabbaro. Takalani takabur sapa almar'u awa-awaan bisa babi malihi kelawan sebab bondone mar'i ya fal yaklamu mongko apa ngerti sira annamaluhu ing sak temene bondone mar'i iku sayat habu bakale lenyap anhu saking mar'i kuwi nek dibisik nafsu lewat bondo sing ana awakmu supaya kuwi ngaku-ngaku kuwi sing sugih. Carane aku kudu eling bahwasannya bondo iku bakal lenyap. Iki nek sampeyan nek syariat tok gak ketemu wae. Sampeyan ro kebo wae. Disuruh masuk bolongane semut. Saged mboten? Mboten saged. Sebab luwih gedhe ndase kebo katimbang bolongane lho ngoten. Mohal ngoten lho. Ojo bisa muring-muring dhisik lho ya. Aku tidak bermaksud ure-ure hukum syariat enggak. Jenengan tak ipil supaya Anda itu iman Anda naik ke ihsan ngoten lho. Ora. Saya tidak bermaksud seperti itu. Justru jenengan kalau kasih motivasi bagaimana caranya jenengan itu nanti ketika saat belajar atau ndolek bondo sudah banyak bondonya. Dan itu tidak menjadi penghalang hatimu pada Allah. Hanya itu. Sebab kabeh yo bakal lenyap wis. Ida kana tatkalane ana sapa al insanu menungso iku mutakabbiron takabur bisa babi ilmihi kelawan sebab ilmune insan ya fal yudrik mongko sadaro sira insan anahu ing sak temene ilmu iku yujatu den temu apa ngono apa ngilmu al kathiru kang akeh iku yujatu den temu al kathiru kang akeh apa sapa minan nasi saking menungso rupane menungso aladina wong akeh hum kang utawi aladina iku aktsaru kang luwih akeh apane ilman ilmune minhu katimbang insan. Artine kalau kau dijumusno nafsu lewat ilmu sadaro masih banyak orang ilmunya lebih tinggi dari panjenengan supaya Anda tidak merasa menjadi orang alim. Gak iso Pak nek jenengan tidak ada dasaran tentang tauhid gak iso. Umpama dijekno tetep mlebu kuping tengen, tapi brobos kuping kiwa keluar. Nggak bisa jatuh di hati. Nggak iso Pak. Kejaba sangka iku, nanti sampean iku sudah ada signal dipasang tower, sing tower kanggo nangkap wahyu Allah. Oh, langsung mak bleng-bleng ngoten mawon. Yaqulu kali dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala fi surati Luqman, la tudha'if ojo mingu sira haddaka ing wajah ira linasi maring menungso krana takabur maksudnya oleh mingu disebabkan karena takabur. Wala tamsilan ojo melaku sira fil ardi dalam bumi oleh melaku marohan kelawan angkuh sebab innallaha saktemene Gusti Allah kula yuhibbu demen sapa Allah ora demen kula muhtarin ing saben-saben wong kang takabur fakhurin lan wong kang berbangga diri. Ojo takabur, ojo mingung ning ngarepe sesama dikarenakan takabur artinya apa hakikate. Wis iki pelajaran bagi kita.
kaya apa wong bodhone wong liya, kaya apa wong alime wong liya, kaya apa wong sugihe wong liya, mlarate wong liya. Aja sampak nontok dhahire makhluk. Paham ya? Iku artinya sampean gak oleh mungkur saka Allah. Madhep sira ing nggon mungkur dan madhep sira ing nggon madhep. Mungkura sira ing nggon mungkur, mungkura sira ing nggon madhep. Iki kalimat wong Jawa, Pak. Waktu kuwi mungkur kudu iso madhep, waktu kuwi mungkur kudu iso mungkur. Waktu madhep kuwi kudu bisa madhep, waktu madhep kuwi kudu bisa mungkur. Golek ana dhewe karepe. Bahon. Nyonyor tak gak kan ya. Sarul kibri utawi sak elek-eleke takabur iku kibrun, takabur man kibruman iku kibrun. Takabur man yaiku wong asyara kang duweni pangrasa apa kalbu atine man. Ngrasa apa? Al makrifata ing makrifat, masyaallah. Wal karomata lan duweni kamulya lahu makrono araiman. Inilah Pak yang ku maksud wong sing makrifat iku wong sing gak rumangsa makrifat. Di situ. La ya'riful wali illal wali. Maksud daripada yang tahu wali iku adalah wali, iku sebetulnya sing nontok Gusti Allah ya wujude Allah sendiri. Ngoten. Wah bingung karepmu, gak bingung ya dudu karepku. Ngoten. Fa inna ilma monggo sak temene ngawarwi mitlah hada saksi padane iki awak-awakan iku layan pau ora bisa manfaati apa ilmu. Artine Pak, ketahuilah bahwasanya jikalau pangrasa ning ati sampean iki mau kok sampean kali kula sing makrifat utawa sing mulya dan lain sebagainya, iku tetandha bahwasanya ilmu itu tidak manfaat. Wis. Pamanan utawi sapane wong iku tolaba ngapuri sapa man al ilma ing ilmu oleh ngapuri li talibil ilmi krana arahe tole ilmu li ajil akhiri krana arahe kanggo akhirat ya zada mongko nambahi apa kalbu atine man apane kurban idek ilallah maring Gusti Allah. Artinya apa akhirat iki? Ya iki ilmu sing wis sampean tangkep khusus untuk nang mengenal Allah, terus ini sampean dorong dengan lagu, maka ya toh. Inilah atimu tambah cedek dengan Allah. Nek wis tambah cedek akhirnya ketemu Gusti Allah. Kalau dalam hikam ini, ketika sebelum kau ketemu Allah itu laksana dirimu itu dirantai oleh nafsu di dalam cagak ilmu, cagak kekayaan, cagak apa ini. Gak mungkin kau akan bisa sampai pada Tuhanmu selama rantainya nafsu ini terhadap rohmu itu belum dilepas. Wajah itu fisabilihi, gak bisa. Kau semakin dekat pada Allah, gak bisa. Karena rantaimu belum dilepas. Jikalau nanti itu dilepas, kau berjalan terus. Semakin lama semakin mendekat, bakal nyampe. Dan inilah maksudnya ilmu itu kalau oleh kau belajar itu kanggo akhirat, kanggo ketemu nang Gusti Allah, otomatis kau pasti akan melaksanakan yang namanya khalwat. Inilah yang akan mendekatkan dirimu pada Allah alias takarrub. Baru di situ akan bisa sampai. Ingat, anugerah itu hanya diberikan pada orang yang berakhlak, bukan berilmu, berakhlak. Anugerah kemakrifatan Allah itu tidak diberikan pada orang yang berilmu, tapi orang yang berakhlak. Contoh Pak, kalau niki gonceng bayai, sepeda motor, tengah dalan, kalau niki wonten rasane kudu ngentut. Bayai kula kudu ngentut. Kula tak mudhun riyen nggih. Aja, ngentut ning kono ae. Perintah bayai kan gitu. Ya. Pertanyaannya lebih baik yang mana, lebih utama mana jenengan melakukan perintah dengan akhlak. Akhlak itu bentuknya saya harus keluar mudun ngentut dhisik. Jawabannya lebih utama akhlak daripada perintah. Padahal Mbak Yai mengizini saya ngentut di depan Mbak Yai. Harus mengutamakan akhlak. Orang yang suluk menuju kewusulan Allah, lebih yang dipentingkan ilmu apa akhlak? Akhlak. Apa akhlaknya itu? Toto kromo jenengan gak oleh ngaku-ngaku sing iso kholwat iki lho. Rapno. Sing sapa wong ketika kholwat sudah lepas diri, gak merasa keakuan diri yang melakukan, justru yang melakukan bergemuruh dalam hati Anda adalah hidup, berarti jenengan berakhlak. Ilmu itu sih perintah. Cara untuk ini. Ilmu kalau tidak didasari akhlak, ora iso. Gak manfaat. Makanya ono santriku bodho ngajine wis gak paham, diterangno Mbah Yayu gak paham. Blas gak paham. Sengaja orang-orang, bahkan blas enggak. Kita yo gak ono maknane.
kosong belum. Ya apa nggak tahu ngaji. Tapi dia berakhlak kepada Allah. Inilah yang akan bisa menghantarkan yang namanya mendatangkan anugerah Allah kemarifatan. Ya seperti ini. Bodoh, pinter itu bukan ukuran, Pak. Cerdas, gak cerdas, itu bukan ukuran. Buat kita, ukuran anugerah itu adalah akhlak. Anikbutullaha wasnanibut ta'ud. Menjaga hatimu untuk tidak merampas bajunya Allah. Itulah akhlak. Kesimpulannya, walaupun ilmu itu berat, Pak. Harganya berat kalau ditaruhi dengan taruhan itu lebih berat ilmu daripada selain ilmu. Untuk menafikan. Jenengan jangan pesimis. Ingat, hanya dengan tekuni jenengan al-azkar, ingat pada Allah, itulah semuanya akan menjadi ringan. Kesimpulan untuk berikut. Iki solusi. Solusinya, tapi ingat, bab ikin rangno ilmu itu akan menjadikan gelapnya hati pada Allah karena kita itu merasa berilmu. Oke, ada pertanyaan? Mungkin dikait ibu disik, barangkali ibu ada. Ada, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Prasetyo Budi dari Malang. Alhamdulillah, ini sebenarnya pertanyaan yang udah terpikirkan dari beberapa hari yang lalu, akhirnya dibahas dalam pertemuan malam ini, Gus. Biasanya dalam untuk pengkajian ilmu tauhid atau kalau dalam bahasa Jawa itu ilmu sejati, biasanya yang menjadi syarat salah satunya yaitu kosongkan gelas, Gus, untuk mencapai mempercepat untuk usul kepada Allah. Pertanyaannya, mohon dijelaskan tentang mengosongkan gelas, Gus. Mengosongkan gelas. Ya. Yang kedua, menyambung pertanyaan dari jamaah kemarin yang dari Jember tentang keusulan dan lanjut tentang sifat-sifat kenabian, Gus, Nabi dan Rasul. Yang saya tahu, salah satunya ialah salah satu tanda-tanda kerasulan ialah dapat menyembuhkan orang mati yang dimaknai dengan dapat menghidupkan hati orang-orang yang mati, gitu, Gus. Nah, pertanyaannya, apakah menyembuhkan orang lumpuh itu juga salah satu tanda-tanda kenabian? Terima kasih, Gus. Kerasulan. Menyembuhkan orang yang lumpuh. Lumpuh? Ya. Oh, lumpuh. Oke. Saya rasa cukup, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Praktek gelas. Ini ada di surah Al-Hadid ayat 3. Bunyinya surat, huwa utawi wujudi Allah. Iku al-awwalu yoning awal, wal akhiru yoning akhir. Wal dhahiru yoning jaba, wal batinu yoning jero. Cara mempraktekkan wujudi Allah di dalam gelas kosong. Jangan pernah kamu memandang lahiri sebelum Anda belum nyoto wujud batini. Nanti jenengan terpengaruh dengan wujud dohir makhluk, akhirnya melayunya ke makhluk. Kaifa yutasawwaru, bagaimana mungkin Allah yang ada di gelas itu bisa tertutup atau ditutupi dengan gelas antara Allah dengan dirimu. Lah wong sak temeni gelas iku ya ora enek. Saya ulang, bagaimana mungkin Allah itu akan bisa ditutupi oleh sesuatu, berarti gelas, antara Allah dengan wujudmu. Lah wong sementara Allah itu ya di dalam, di luar, di awal, di akhir gelas atau sesuatu. Ya nggak mungkin lah. Oleh sebab kita itu memandang wujud sakliyane Allah itulah yang disebut sesuatu, akhirnya sesuatu itulah yang menutupi kita. Bukan Allah yang tertutup. Prakteknya ya napa? Yang jenengan kedah iki rasa to. Pandanglah syuhudul wahdah fil kasrah, pandanglah tunggal di dalam banyak. Pandanglah wujud di dalam ketiadaan. Sing tak masuk ketiadaan itu gelas. Sing tak masuk wujud itu kosong itu. Kalau itu sudah Anda teruskan, nanti kau tidak akan mengatakan gelas itu wujud. Justru wujud Allah dohir iku. Itu yang pertama. Kedua, tentang Nabi dan Rasul. Tandanya apakah menyembuhkan orang lumpuh itu adalah termasuk tanda Nabi atau Rasul? Pak, kalau kita membahas tentang hukum hakikat, bukan kulite. Jangankan orang lumpuh, wong mati ya diuripno kok.
Berat mana sih mau mati ambek wong lumpuh? Berat mati ya. Benar sampean tadi, hati yang mati. Tingkatan hati yang mati dengan hati yang lumpuh masih berat hati yang mati. Hati yang lumpuh itu kita nggak ada support untuk kholwat. Padahal sudah kita paham ilmunya. Kalau mati, yaitu wis kablas. Sawa ungkana podo uga antar tahum amlan tuntirhum la yu'minun, tetep gak percaya. Sama saja dikandani atau gak, iku nggih padha wae. Mengatakan Bapak Ibu, Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.